Halo, halo. Yo, kok tak parani sih. Aman nih kok. Oke, yo. Waalaikumsalam. Sopo? Anu, bisnisku. Barare. Mayak cuk, gak dikira gue. Yo, Arare sopo? Penghasilan besar iki. Arare iko. Ya, yo iki jenenge. Jos, Ngono iki. nandar arek. Ambon nambah cucu. Lama lama lah, Mbok. Oma Balin. Mesti arek wong lur nak kamar-kamar. Bisa yo nggo bicikan ngersi kok paling ngono. Sak gini Bu. Ayo, kewabut aku. Ayo. Ayo, mana ayo? Nana ape. Wis fotono. Mari lo murup. Apa sandi mbok ganti kon mesti ganti-ganti. Sandine ya? Sandi medhe kon. Sandine ku iwak godhong iwak lele wis. Username? Oh, bisa nih. Jenenge. Jeneng ah. Jenenge Microsoft godhong. Oke. Ya. Yo. Ayo wis. Aibung. Yo. Nak pe sih, nak pe ya. Rame iki. Ini bisian nun. Ngurus. Awas. Iku arek jongko-jongko iku lho. Salah, iki gak senjata yo opo iki. Bulawang. Apa ngono? Nang kapok iki. Sampai boya yo, awas tak boya. Aman. Ngutin si aku, Bung. Ya bawa rek. Lu. Iko lo ngarep iko lo, cepetan ngono. Ngono sih. Aku merem. Oprek. Mau tutuk kene tambahanku. Iku. Sadar apa bangun iku ya. Kuwi aku iku. Kembang api iki lho gawe Natal. Sik ngutin. Nah, ndak mung saya kira. Nembak angin aku rek. Ya Allah. Saya kasih dulu nih yo. Aman. Kadang hari ini iki lho. Nah, boya lagi. Langen nyaman iku boya. Emot sih. Nah, aji. Wen rek. Apa tuh gue? Hah? Cemelan. Cemelan nih. Terus. Iya sih enggak noreng ya. Iya ya. Reng mau apa? Anu apa gold diamond. Apa sih rame ngono gue pisan buri iki. Mbak ini krep yang mau main aku. Ini krep hama. Emelan ta? Ini iya sih. Ayo lho, iya. Oh, cocok. Tap. Ngereng yo, reng maju bisa lan kulit. Nah, jarang. Suwe rek. Kok nang masuk mesti susun normal so. Suwe rek. Hama iki. Kan mal so lek men iki suwe. Mundur sih masuk gak enak. Nah, enak. Mending kalau separan ya. Mulai arek separ. Iya, sekarang ini main aja. Ayo. Timbang main tok kali duit. Ngombe apa kon? Boleh Eropa iki. Ngepen-ngepen ae iki. Bareng wis. Sang pengendali petir gunung. Oh, Memburu semua dewa jahat. kok disan kon? Kurang ngepen aku. Lo ngelek. Ayo lo enak iki. Kenapa lo? Ya mungkin aku mau yang ngulek ya. Jaringannya brek. Hari kamu yuk. Kak. Coba gak iki? Sopre ya Allah, barengan grup-grup Konfomu. sini rek ngenteni pegel. Suwe ini mau suwe iki. Lu. Partis. Oh, kon ngetik ngawur kon iku partis bokek. Yo kok ngawur sopo mau lewat mau. Ngawur arek. Kok dilihat-lihat silat itu kok kayak enak gitu ya. Ucup apakah bisa kayak gini? Terus enak kalau silat itu dapat uang yang banyak. Ucup nggak pengen uang jajan, berarti nggak usah sekolah.
ikut silat aja Ucup bisa gini, tapi takutnya Ucup sakit. Gimana ya solusi? Tapi kalau juara 1 gitu dapat uang, medali, piagam. Kalau bisa dapat piagam gitu buat sertifikat masuk negeri bisa. Tak tanya Pak D apa enggak ya, boleh apa enggak? Tapi ya kalau dibolehin Pak D, tapi ikutnya di mana ya? Solusi. Tanya Jojo bisa apa enggak ya? Nggak usah wis, tak kepada dulu cari solusi boleh apa enggak. Kalau boleh Ucup cari kenalan. Mana ya Pak D? Di luar apa di dalam? Di dalam nggak ada, berarti di luar. Susu rere. Aduh. Duh, manukku sih hari kita ayat biyen itu. Manuk sing teko lurah kok kurang disaur-saur ya. Iya maya nyari ku. Untung aku eling. Ombenan cek wis. Gir. Tuh, gak tau tarik sih pelas manuk iki rek. Ayo, tambahin kon. Engko kandangno awas kon kalah kon. Suwe gak temu bolo-bolo ganteng aku. Ayo. Gak gelem nih belas pisan. Lu kontuk wis ah. Iki ne entek. Kurang duwe kowe bapak wis iki entekno dhisik wis. Poso yo. Kon niku recep saiki poso. Oh iya sih poso kale mangan kale ngombe. Dicoba ae ngombene. Duh. Coba ae ngombene. Awas kon ngombe kon. Ndak ajari poso le. Gir. Wis, engko tak gantangno kon le. Kudu menang kon, awas kon gak menang kon. Ini isu-isu aku kurang mangan manuk sik sing mangan iki wis. Utamane manuk aku timbane aku. Iya wis jos. Ombenane sing wae cek ngoceh kok manuk iki. Cek gak ngelak kon nek ganteng kok ya. Nah, wis. Mari ngene iki eling-eling biyen aku, sumpah. Ade ganteng ambek lurah, tapi lurah gak teli. Saur-saur. Manuk biyen kancamu le dituku iki kancaku. Gak sahur-sahur kon, sumpah. Temen gak sahur-sahur. Yo tapi gak takut teko ngene iki. Dungaren. Mosok yo turu. Isu-isu ngene iki turu. Ngrewak gak enak, Cup. Pak D ini lho ngresiki manuk ya. Gresiki sik. Gak tau dadu sira manuk rek. Gir. Ayo ngekek engko kamu nih. Aduh, mosok manuk iki wedok. Iya wedok awak cilik ngene. Iya kan wedok ya kon ya, nduk ya. Oh, makane kon gak muni. Wedok ya pikir lanang. Sing lanang kok. Oh iya, aku sing lanang kuwi ambek aku ae, nduk ya. Iya, nek mlebu siau sik ndanono, sik. Tak mlebu aku. Sing lanang aku ae. Gak apa-apa wis. Isa mlebu ngene iki aku. Sik. Loh, kasih tuh, Nduk. Wis ndanono kok ae nang jero. Tenang ae wis. Aman ambek aku, Nduk. Kon wedok sih lali aku ya. Tak gandangno yo ecek-ecek nang ndukur kok. Nah, cek gak ucul. Nang kene kon, Nduk. Aman tenang ambek aku. Aku gak ganas kok. Tenang aman. Aduh. Pak D, Ucup pengen ikut silat Pak D. Kon karena angin, karena hutan melok silat. Iya ngene iki, Bang. Iya. Sama dibangun gini. Allahu Akbar, Cup kan melok silat awakmu sak beting ini. Sak manuk wedok lho awakmu. Kalau ikut silat itu enak Pak D, Mas kan ya pakai hoodie bisa gini. Cuman ya Allah, Cup. Tapi niru sop niku melok silat niku. Kalau juara 1 tuh bisa dapat uang dari jajan Pak Prabowo, dapat uang banyak. Kalau kalah ya resikonya patah tulang. Tapi Kak, wis males. Kon patah tulang ya apa kon? Kuncinya sukses itu adalah berusaha. Siapa tahu Ucup jadi. Kalau nggak jadi ya nggak apa-apa. Kau lah aku tuh tadi. Iya. Kita ikut ya.
kono njaluk manane arek goblok ngono. Ndau kono cai tambah gede. Kan melok-melok silat yo lapo. Kon koyo niru sapa? Niru kanca-kancamu ngono ta. Gengsi kon ngucup. Arek kok Pak Debiane sak umur-umur urip gak tau melok silat. Pak Debian. Kalau taekwondo dijak kancaku lho, ayo Kong. Kalau taekwondo kon cek guru kon. Males sak ndok lemu wis, Kak. Wong guru ku gelis mati kon ndeng-ndeng. Salah kon niku lah melok silat. Oh, gawe-gawe odi koyo kontek desa yo kurang nyambut gawe gawe ngono. Arek cek goblok, ayo. Kok pele ngono. Ini keren apa? Roy kok kata sunatno sampai kerang. Karuan wis. Oh, ini sunat sampean jauh-jauh sing aneh-aneh. Kok manuk lu meneng arek kok goblok ae. Gini lah Pak De, ikut sunat itu Pak De ini maran ayah tambahan. Ucup itu pengen ikut sunat. Tapi cak kenalannya di mana ya Pak De ya? Masa di Jojo dulu tuh pernah ikut silat Pak De. Bisa iya gitu. Coba enggak gitu, dapat uang, dapat Prabowo, dapat pukulan dapat polisi, pukulan dulu. Soalnya henen gitu Pak De. Apalagi ya, dapat uang jajan banyak Pak De. Piagam, medali banyak lebih dari itu Pak De. Boleh apa enggak Pak De? Aku tak minta izin ke siapa namanya? Minta izin sama siapa? Minta izin sama Pak De sih. Dapat apa lagi ya? Piala, dapat burung. Kok burung? Wis gak tahu Pak De, banyak Pak De. Boleh apa enggak Ucup tak minta tolong ke Jojo? Temen aku ngono oleh piagam, merono oleh sertifikat, oleh piala kan kok mesti temen lotok sih sampe Pak De. Wis kata izin kon ya apa kon? Arek kok ya apa ya? Izin tak kak ya? Izin gak oleh wis oleh. Awas kon Pak De wis ngoleh kon marang kon gak niat. Awas kon. Ndok nang sapa Jojo? Jojo tak melok silat. Dacare sapa? Jojo negesi. Jojo arek sakmene ae melok silat barang cup. Wis kono wis kalau informasi. Tak balekno manuk iki nang mangan Pak De ketisuk mau. Pak De meskipun resikonya besar, kekalapan berhasil untuk tak bangga tak cari Jojo. Ya wis melayu. Ayo apa ngelek ngono kon iku. Alah iki lu ngelek. Kok tenan aku sebeton. Mana Jojo? Aku lho keluar dulu ngono. Salah teh aku iki. Cangkem mate iku lho kono kuwi. Mana Jojo? Mana Jojo? Kano. Harus aku gurung kumpul Jojo Aku lah. nyain Jojo, ada Napa? misi penting. Siapa? Keruk pasir iku ah. Itu mau pengen ikut silat, tanya kenalan latihannya di mana? Kene lho sik ta. Enggak boleh main. Di mana latihannya? Apa Silat. Ya. Halo. Sama lah silat Pak Demo kok ngono gak ndelok umur ae malah silat yo. Ngawur Yo. Sopo? Bukan Pak De. Walah. Ucup itu pengen dapat piala, piagam, dapat Kon yakin ah. Keceng nih keplekno elek kono. apa? Keceng aneh Bu Sri ya. Mboyo. Resikonya itu bisa patah tulang tapi Ucup mau ambil resikonya Pak. Bunuh apa? Masa malas mau membunuh impianmu. Oke. Ada bangga latihan silat Ucup itu Ben. Sik. Dua, Ono bung. tiga. Siapa? Siapa sebut? Ono kanca plekku aku nang ndine barek wis. Ya bung ya. Ada betul tak? Lho Ya aku tak latih pisan ambek kancaku Jojo siji. saya ingat waktu masih sekolah awal-awal Jojo pakai baju silat gitu. Lho ya iku arek saiki mrotol wis gak melok nak nggonku ambek arek. Di mana? Kenalin. Latihan privat ya iso namamu ngono. Loh, enggak. Mana ya Ucup ya? Hari kemarin gak main aku sama Ucup. Loh, itu Ucup sih. Nyapa sih tabaran nih? Itu pindah silat bukan cuma. Nah iya, aku rolek kon silat iku. Mereka sih. Kau pemain iki. Golong go. Salaman nang kafe. Kono pisan sampe kono pojok 1 meter. Ya.
Ngono. Yo. Kamu mau Iki mel silat. kamu mau ikut sama aku ikut silat? Lamu Ya iya gini loh pakai masker ya. Ayo ya kok karo ya iya kon. Ayo. Iya iku sing. Yang Yo. pakai masker, pakai helm gini-gini. Iya. Ngono, ah. Ngono. Lah kon lek silatmu tujuane ngono tambah gak telat kon tambah tayi iya kon Nah, kon. ini bener, Kon nanti lapo. Ya iya kon ya iya. Jangan banyak omong, jangan banyak omong. Lah kon nyate piye opo? Lah kon lek nyatmu. Iya kon. Jadi atlet. Lu. Lah kon lek niatmu silat ngono ya opo? Jadi atlet. Ya, ayo, anterin ke. Bri. Sik. Ayo, jangan kelamaan. Kon iki nandi kon cari pengen privat ta. Di belakang. Pasar iku yo. Ya, ayo. Sik lu. Kelamaan. Oh sik ta kon kok ya salin-salin sik. Siapa sih yang ngelatih? Nggak ada. Siapa? Ya los. Engko. Lu kon lek bisa nae. Ngapari. Ya lebih jana. Coplek. Ya, siapa? Pokoknya Siapa tuh nih? wes talang kok ngoro dhewe arek iku. Inisial. Wes Kang, koe. Ya udah Sing kok tangan Yo, aku. engko gak nama sih ngombe sing wake soalnya aku ono banyu. Enggak, saya berangkat aja. Lho, lah aku kok budal carry soalnya lakon juga carry wis budal sik. Wis udah wis. Aku cuma nggak hafal. Pasar. Omae Jojo. Duh, Oh, itu. Kak, iku. Ada cocok. Kak, ayo. Diso wis rono. Jojo. Ngale. Lu. Kudu Jojo. Lu ki opo iki? Yo, mesti kon iku. Bu, arek langsung lek. Ampun. Ya sepurane sing sepurane. Gini kok ya. Sepurane sing sepurane. Gini kok pas nama Ambon, krepek. Kalau misalnya lari turu, junjung lari ngisi ke kene toprak, lari mangan yo kene buak sekoy. Ayo tuku wae lho mangan ae. Iya. Pirang tahun gak mangan. Ayo Rona, sare sampe tadi nang gono. Alhamdulillah ya Allah, sudah dapat kerjaan jadi guru. Masih ya sih sebentar lagi coba bagian internal apa ngerapot-rapot nang ibu. Alhamdulillah seperti kan dapat kerjaan dulu. Asik. Apa ya? Karena budal tuh ya. Cocok. Berang makan coklat, berang makan coklat, berang makan coklat terus saya. Oh, berang makan coklat, berangkat. Nandi bu gini mau rek. Mau merupu daya metu. Misra kamu sekolah ya. Masuk sekolah bang rek. Mana nih sih? Alhamdulillah ya. Bu. Apa? Kalian di sekolah? Duh, ya ada tadi guru. Nggak dari guru. Alhamdulillah kan? Cocok ya Bu ya? Kak, guru apa itu? Guru sekolah. Oh sekolah. Iku SMP ku. Kak, tenang Oh aja. ya wis aman berarti. Nek bolos-bolos kak Aro. Iya. Oh, mayak ngono Nah kok. terus, ya apa tadi ini? bolos. Oh bolos. ae. Nanti apel mulai isuk langsung ngopi. Kok kon ajaranmu dhewe ya? Yo kak sih. Ibu yang golek duit angel. Heeh. Kok kon bolos sak karepmu dhewe ae ngono. Gelem aku golek duit dhewe. Yo kak. Lah iya. Kon iku pancet ae. Iya. Ya ayo. Enggak. Apa kon? Iki lho. Ade dolen. Dolanan ndi pancet ae kelakuanmu. Nak iki lho. Nak pos. Melok kancamu alek ngono, sama melek ibu. Iya, yo kak maksudnya. Oh. Berarti ini nak omat tok ngono ah, blenger. Yo kon biasane nang omah nyok doli kabeh ngono kok. Endi wong si utuh ngono, genteng utuh, tembok utuh. Warna ya utuh. Ah genteng bodol ade gak iku kon gentengan nang danan gelem Yo, turun kasih Kak. danan. Yo kak. Wis telapo kon Ya dolen awak dhewe ono lho nak pos. Lapo tak takoni. Dolen cerita sih. Cerita sing diceritakno kudu iku tapi kehidupanmu ngono. Ya wis ngono. Rapotmu elek kabeh ngono nilaimu. Wapi ya? Apik opo ya? Apik Iki. bentuke, nilaine elek. Oh iya, salah berarti. Iki lho, Makane sekolah. nilaiku mang iku 105 situ Alah, Oh, gak ono 10 sampai 5. 15 ya betul. Lah iya elek iku bodoh berarti. Lah iku. Wis jangan ngomong. Ya Tak saya bersih. dolen. Tak njoko apa tak ngentano rapot. Aku rono ini. Kamu nanti karo kon bapakmu padha ae. Padha dene. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak rek, ibu kerja rek ya. Ngene iki
iso ngomong-ngomong maro dhek ku akeh sak ngono dhuwure langit sak gunung iki enak maro iki LPG tak tuku engko ilang soalnya situ mari tak colong iko awale mari ngono apa ya sepeda cek iso sepedaan mbek sapa iki lho konco pos biasa ya aku nek nganu iku lho lali aku sopo sih aduh beco ya beco amar ngono tuku apa ya HP jaluk HP sing larang nek aku kuduan HP Nokia iku paling larang iku nek tuku apa maneh ya iki oh iku gampang ngocok sisik aja diomongno kok ngarai ero bae ono ngintip-ngintip nang kono biasa ono ngintip-ngintip yo marono apa ya oh ibuku duwe akeh ya jelas ya guru iku bayarannya akeh dadine sok bebas yo iso gawe party opo ae wis tak ngomong nak bejo sih kalau karena sih pingin dulu aku kabut deh dan lu apa lagi gue yo tambah disut kaca disusul tambah ngali kaca nandar gue rek kaca lapo aku gak dijak iki cukup tahu ali uh kerawat plus yo gak tukul li buai gak mangan enak gak mangan gedang goreng enak asli nih mosok iki dipangan gak enak sepet pahit mana iki waduh jamu paling ya wo lanjut rone paling ya wih make yo gak kanggo ngene iki tanahe dituku ya kayak apa enak kayak sahur-sahuri tapi suwe sih bener-bener tanah kayak apa ya kayak garasi yo aduh gak kanggo ya garasi sono akeh bote yo kok astagfirullahaladzim nyantol bote yo kan uripe iki apa ya bekas kolam to apa iki wis nek rone Napa ada kulit nak kono lek? Napa ada kulit nak kono lek? Napa sih ku? Delok apa sih ajane lek? Weh, napa kon? Weh. Ah! Kenapa nak gini? Kenapa? Kenapa? Loh. Kenapa nak gini? Rono. What? Nak kono tadi. Oh, lu mbek. Mbek, kenapa mbek e? Rono nak mbek. Mbek e piro? Mbek. Melok po. Ayo, Nandi? nambek. Mbek, ayo. Ayo. Pakai ya? Oke. Mbek e sapa? Mbek. Mbekku siji, mbek wong akeh. Ya padane mbek mulemu ya. Kok kon. Su. Nyo. Iya, kon yo wis ono e. Iki mbek e. Iya, mbek. Pakai wedhus yo. Di sing di mbekmu. Mbo. Mbek. Aku wedi iki. Bisa.
Dilo ae. Wedi ya. Wedi ya. Rowan iki yo. Lah, wedi. Lah masa ngono aku ya wedi. Wedi. Kenapa sih ndok ngene iki? Mbo, satu deh. Wis wis. Ojo. Kon ngawur. Bisa. Lucu ya mbak ya. Apa sih kupung ali ku? Wedi. Lah kon ngejak rene lah apa kon tambah ijenan kon. Udah wedi ini sih. Kamu gak kepengen aja lu. Terus? Gak tahu. Kok ngarep. Lah apa kon deloki nang ngarep. Ngarep ya. Mbo ngarepin Andi. Dicelok. Iya. Ngarep tuh anak wedhus sih. Ya wis, ayo. Saiki ya. Ya, Lho. Wedhus e lho, mbak. Kok aku wedi temen sih. Kak. Wedi ya kan. Wis mari. Betul lagi wedi. Sih. Oh. Betul lah wedi sih. Kak, lek ngedol Botol ngarepe piro? ngomong. Mirip. Ya wedi kan. Ya wis. Wih, mantap iki wedi sih. Masuk iki. Sehat iki. Mantap. Halo. Wis sangat dah. Sembarang Mangan apa iku? mangananmu. Pring ya? Lah. Nek. Wah, Ini mana ini ya? wis wis. Nutuk. Tiba wedhusmu yo. Iya, jenenge bos e. Lek makane dekmu kok wake. Heeh. Ternak gini kan. Jadi bos ya. Oh iya, bos muda. Oh, bos tua sih. Oh, tua ya. Iku apa jenenge? Oleh ya. Iku apa jenenge lek kurbanan tak jauh. Oh, oleh. Oleh ya. Oleh telek ya bi. Salamon. Ya tuku sih. Kanca dewa. Enggak kanca-kanca dhewe. Kon Ya rugi separuh wae kon sikile aku siliane. sikil balung ngono lho. Pupu, Sikil kono daginge. pupu sikil, lon gelem sum-sum enggak enak. Daging. Iku apa jenenge weteng. Apa tuh lem? Weteng wis. Yo, Dil. deal. Coba. Yo. Ayo. Sana iki. Ngopi ah gawe dagu tok-tok. Ini. Oh, nah, kate gawe bojomu ah. Kak, bojoku kang iku. Bojomu kaya apa? Sing tak kei iku video. Yo. Ya wis ayo. Duh, ngurup Siapa sing ngurupno? Oh ya bojoku mau takon mana sih? Kok Oh nyuwun. lapung ini? Ayo. Ayo. wis. Iki ya. Iya. Saya wis. Goblok ae kon. Es gigi siji ya. Kurung weh, kon Kalah. ngawur. Terus. Terus. Yuk. Ayo, sih. Oke. Awane ngene panas rek. Cocok iki. Anget-anget iki. Sak ursi jojo name make pangan dhewe po enak. Saking panasnya kok santai sanginya. Panas kok. Ya panas. Aduh. Panas rek. Masuk iki mang gak banyune kesat nih. 3 jam enak gocok iki ya. Waduh. Jan gas. Panas. Panas rek. Ya Allah. Panas ya. Panas rek. Ya apa ya? Ini kabar jujur nama makku ya. Paling ya mangan enak wisan. Terus gak ngurusi, aku yang mangan bubur nget-ngetan rada panas sithik. Tapi ya enak. Saya bilang guys. Oh,
Wih. Rasane nyokot ngene ya. Ana apa niki? Ana abang-abange. Ana pondok pesantren ini sing abang iki. Jeneng apa iki? Oh. Kacang grand hijau. Inggris iso jan. Plastiknya vanilla blue. Terus kabut na oma. Ambek iki bala awan satu. Terus engko marani api. Candi arek yo. Wong turun moyo. Lu. Tadi sopo? Ayo. Kalah. Nebak ku pisan. Po sumpah. Itu Ibri. Ngeyel rek, dompetku aku ingin kabeh ngetokno HP. Terus dompetku lho kores papa wis. Kak, kalau ceritanya Kak. Sumpah. Kak. Sumpah. TPNC. Dompetku. TPNC. Ngalor Aku jujur, TPNC ya. Kok dompet TPNC. dompetku lho. Isine piro? Rong 500. Lah buka iki, Cuk. Iya bukaan jan mangan. Angin 500. Apa piro? 500 repes. Endi gotong iki ya. Alah. Bicuke kok dikon Alah yo karo kon. Tak antem kon gara-gara aku. Wes. Si tomarane amane Kak. Wih yo jatuh jane kene lah. Lah, Ih buka lah, penang, bon terus ngelatih. Lah iso rono. Iya, ngene ane yo ngelatihne yo los. Iya los. Yo adus. Iya sih. Waduh, cuk April rek ya Allah. Mbok apa kon mau? Kak, bapak mangat. Mangat. Oh, kacang ijo mah denten. Iku kok Ngono apa? kanca dhewe yo. Ya iku mang lo gerak apa ya? Dukok tane wong, tak godhok maneh. Kon iku mesti kanca dhewe. Titen ngono lang duwe. Arek iki mang garek 3 cm setengah. Oh, mesti kanca dhewe. Bisa nek wis kenang-kenangan. Yo. Yo. Nandi? Arek samene. Yo apa rek sakmene kan lo kan arek sakmono. Ijo. Jojo anake make mbok. Apa gak melo iku? Mau enak kene, enak kono gak enak. Oh, arek tahun baru anak kono. Iya paling wis mangan enak ngono. Aku mangan godhong kok sapi. Salah. Napa? Ya ono kon Sik, mah. kon gelem iki. Cocopan iki. Apa? Cocopan. Bayar kon. Lapo, bayar lapo. Wis pokoke cocopan kon gelem ya, oke? Gelem iki. Ora, opo? Dikongkon. Yo ndati karate. Kene iki karate gondolmu ka. Gak gondol aku. Kene dikongkon latih silat. Oh yo silat. Silat sing kene latih ku ucup ambe sapa? Sopo sih jenenge alam semesta lho. Bintang. Ngawur. Wis pokoke iku wis nak kono. Oh, ditandane lama turu raimu iku. Lho, kan Ket mau kono gak ngergani aku blas. Wis kacang ijo dibuat saiki. Ngomong gak direken. tak selutane mang kok. Pulang. Yo pulang wis gak pulang bisa. Arek kok. Wah, ya wis kecep dhewe ayo, Bapak. Ya wis. Kalau ini ngajar kan kini gak iso. Oh iya. Ayo, ayo tolo. Kok el aku ya kok. Cair. Tapi gua el aku udah lo HP iPhone itu ya. Walaupun itu kan ono iPhone itu ono selawe. Goblok. Paling cilik iku iPhone Siji. XS ya gak salah ya. XL. Sembo. M cilik. Goblok lah apa sih? Dari cilik M. Ayo salah. Ucok bintang nak kono. Murare Tapi gua el latihan. aku ngejol HP sih ya. iPhone itu. Nah lo, Ya wis tuh. ya. Ayo. Ono ae. Nanti hari-hari kira mau mesti lo aku dolen mesti sowop ya. Lali mang rek kating high trend. Matre kuntek tapi ya. Oh, apa iki? Nanti hari-hari kira suwe ini sih. Mang yo janjian. Halo. Kira siji bisa nih. Kon yu mau tak goleki lho. Nak bos mang dikaya acara mbok gak jelas yo mang. Oh gak ero. Mangane Oh, aku mangane. hari ini. Ini. Loh. Iku paling arek. Assalamualaikum. Ya. Terus kanare. Ono wong. Apa? Lho Pak, niki sinten ngomong ngono? Waduh, mancik salah aku, Cik. Melawan aja. Ini candile. Terus Lah apa? sing idan dhisik iku mau. Terus
Marono langsung ngomong, gak betul sih. Cari nak pos tapi nang gini. Marani om, seret mau marani ketemu kon nang gini. Terus Rene seret. Iku rek arek kabarani. Kon ngomong-ngomong dhewe gak jelas. Ngapa iku ngomong-ngomong iku? Kon golek arek ro aku. iya, aku gak ndek konco saiki. Saiki kan preyen sih wayahe. Iya anjen preyan nih. Mari ngene iku tahun baru. Iya ya. Ya opo, aku kan duwe le gak ditransfer ambek ibuku. Ini lho. Aku kok ide-ide. Nak kali Sik lah. Aku gak ditransfer ambek ibuku kurang gajian Ibumu ya bos kerja. oh ngawur ae. Ibu tadi guru maneh. Loh. Sugih aku mari iki. Ojo meninggi. Lho. Mudun maneh tambahan. Apaan nih mudun? Yo delok ni tutuk. Sikmu tak babat. Tutuk nduk. Ae. Iki lho. Apa riwayatku tutuk ndukure gunung. Omonganmu tukure lele anjlok-anjlok gak suwe. Gak ono kata anjlok Ayo aku. sandino mbok pirang minggu ngono lah wis metu. Gak sih, gak iso sih. Mosok sih. Guru ya bertahan hidup kon Ayo ngono. tenang ae. Lho, yo nek Guru apa? Eh? Guru apa? guru SMA mau SMP. Ku pokoke kudu SMP kene. Lah nek SMP kene gak iso bolos. Ya aku iso lapo dudu ibuku kok. Yo, Deh. aku gak iso bolos mesti sak arah iso ngejak. Ya wis aku ngecak. Iku sapa? Alpin, Alip. Alip. Iya. Wah, Alip arek culun niku. Ya gak apa sih ambek Ya, sapa aku- jenenge Andre ku. Aku gak ngejak bolos Nah iki aku. iki nak Pakda. Eh, Mancing anyer ah. Saiki ta? Saiki ta? Iya wis. Ya sayo. Ayo. Ya, Oh, jane jane. Iya. Rusuh. iki lho oleh ngene. Abi yo, Iya. larang iki mau Piro? ngedan aku mau satu Sik set. bener. Sumpah ya. Sana Oh iya gede ya. Iya. Lu. Nani? Nyamuk. Ya apa iku? Ono panganane dhewe sih. Iya. Ya saya nang buta. Wis kali lagi. Wis. Yo saya nang dicemplung. Iki ku mari dikero pasti. Iya. Iwak Oh iya sih. isi wak Ondro. Aku mbak bego. karo Kon yung kon gak ono. Bego colong wong gak ngeru iki. wingi ku ya bego Lah. dewa sini tak ada Joko Ya aja sih ngene kancamu Betul. dhewe. Atol Yo iya. Ojo. Mantep mantep ya temen. Yes. nyeblono Lu lah. Yo. Oh, nyos. Jalan. lor Ya digolong oh keliru ya iya tak kira layangan ah Lu gak apa-apa iki sementara. Ya, oleh lagi. oleh Tarik ah. tarik alhamdulillah Anu nambah situ mana ya? lu Apa? apa iki Lu. ya Allah Kewan iki. kewan Colong. lo ojo kok mulai dibakar Ya dibakar. iya balik ya Yes, balik. yo wis Ya iki oleh ngene. ya wis kon ay Mana yo? Katanya di sini. Iya. Tunggu di sini banyak alang-alang gini. Aku nggak sabar nih. Kok lama? Udah badan latihan 1, 2 ya. Nanti bisa jadi atlet. Gak lama sini. Udah pada udah ini nggak mood. Badan udah ini pengen. Iku luar tunggu. iya Kabar iku lho. oh ikut aja wis coba Assalamualaikum adik-adik. Ayo, Mas mau latihan. Oh ini Adik-adik. Adik-adik sudah siap? Udah ayo. Sana, Silakan baris di sana ayo. Pemanasan. Ya ayo. Sini harus tegas. gas Ayo adik-adik baris rencangkan tangan. Iku kena no lu. Belum. 2 tambah 2. Ya ayo ikuti. 4 Belum 2 8 ini lo yaitu 2 3 4 5 6 7 8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. 1-0. Satu tambah satu, dua tambah satu, tiga tambah satu, empat tambah satu, 4 kali 2, 4 kali 2, 8. sudah. Sudah, pemanasannya sekarang ucup masuk. Kuda. Kuda. Gimana? Kuda. Oh, ini sudah. Penapasan perut. Tarik. Oh, kamu boleh nangis. Tak bilangin Pak. Loh, silat gak boleh nangis. Loh. Loh. Adik-adik gini. Loh, itu latihan perut. Kalau perutmu kuat, kalau di kepuk. Loh, Pak, dia tak bilangin. bintang belum sekali. Gak boleh Loh. Tak bilangin Pak D. Ojo isik cuk. Ojo nangis. Tapi sih. Aku takut loh. Lunggu kene. Lepas. Tak bilangin Pak D. Ojo cuk. Kalau yo kurang bayar aku. Iya. Ada yo kurang bayar Maya. Ya. Oh, aku udah bilang. Salaman. Kamu. Tak bilangin Pak D. Jahat. Iki gorong tak cecok. Ya. Ayo berdiri. Lo. Melayu sih. Ngene iki apa ya? Lah, ya, coy. Medali gondol mah. Kali apa kau di Dari oleh pentali. Oh, main. Bali Job. Mana demo lo? Bali Melayu. Ini Mas De. Boleh gue wis bapak wis. Salah rek. Salah wis. Masih dikejar. Dikejar kok suwen. Kok lesnya di bagong ya apa? Kok aku njejek soalnya pas lemek pelan mek ngene tok. Buk. Yes. Ayo boleh. Boleh yo. Kono kono. Salaman sih. Om pimpa lai. Yo dia buka meneh jalanane. Alhamdulillah kerjaan semari. Waduh tasku kari rek. Topeng niki. Alhamdulillah wis mari. Iya, mau sing jenenge Bu Laila yo lapo ya? Mung anak ini lene elek, malah melok wong-wong rumpi kok ngono iku. Nyene Bu Laila iku pancet ae kok. Kelakuane wis gibang. Wong gibah iku lho ngeri dosa. Kok malah gibah. Seneng men sih ngomong golek dosa. Iki lho, ini tetangga kok. Aduh. Tangga kok malah ngrebeki ngene. Nyetel musik banter-banter. Wong loro ya apa? Tadi RT yang ngono Bagong iku. Gak genap blas. Kok ono ngene meneng ae tambahan. Salah. Capek aku seharian. Pasti aku lek SD duit, kadang pasti seneng. Alhamdulillah ya Allah. Saiki aku wis oleh kerjaan. Masih yo sih oblek iku ngale. Saiki gak tau mulih gak tau duit. Sing penting aku wis iso kayak usaha. Wis gak apa-apa wis. Duit tampiro-piro tak tampung, sing penting anakku bahagia. Iki oprek ana sepasep iki. Masa aku nang Swiss itu kalau ingin nih. Wis muni rek begitu rek. Ditandae waya sembayang urip genah, gak oleh gibah. Ya, alhamdulillah wis cukup wudu langsung sembayang. Langsung. Wih, keceng nanti. Alah, mau gak tau mulai. Mulai sih. Saya gak marah. Saya gak marah, coba. Mana ya Ucup? Napa? Iki enak iki. Kono kapan mlebune, Cuk? Lah yo. Malah buwo. Kalau suwe tambah nak beri kamera. Senraimu angel iki lho. Goblok. Tolo. Astagfirullah.
Bekecekan. Bu. Cek lagi nggak tuh ini. Wela pokon. Ayo, keliru pada dia. Jangan lupa Like, comment, share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.